Tuwek iki mbahku ngono kuwi, ora usah diomongi. Apa meneh sing wong tuwa sing rada ngene, rada kurang iki lho, Bro. Metu karepe dhewe, awake dhewe ora ngerti kuwi enek lho ngono kuwi lho. Metu karepe dhewe ning dalan ning ndi-ndi digoleki babune. Sing disalahno babune, diseneni babune meneh. Terus liwat ning lampu merah. Durung lampu ijo ki wis lewat, sementara ya motor bleber-bleber. Kuwi nek enek apa-apa, ada apa-apa dengan kakekmu apa nenekmu kuwi sing disalahno meneh. Bola-bali ki ya babu. Ngono. Wong sebabe nek wong tuwek ngene kan wis kaya nganu bocah, wis kok anu bolo, wis kok bocah, pikirane wis kok bocah. Lalinan pisan kok mbahku iki lalinan. Ki lalinan wonge pisan. Kok bocah ngono kuwi lah. Pokoknya ada suka dukanya ya senenge nek kok mbahku ki ora ngene-ngene ya. Susahe nek entuk wong ngono kuwi ngene-ngene pisan, wonge wis amnesia sisan. Waduh, wis pikun iki lho bolo. Elu. Wis to.